Mlayu ngidul ana segara. Mlayu ngulon kono Dik. Ana kali. Mlayu ngetan ana gunung, lor ya gunung. Terus ngapa? Tak cekel pepetke galangan. Saut. Ngapa sut? Saut. Nek Pak Warjudi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih. Ora ngapa? Tak joke. Ya wegah. aku tak atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Nggo mulih damai. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anak aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Ya ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 e. Ya kuwi ora Iso nggo nyewa gubuk asmara e. Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Ki lebokke mbuh nanti. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Weh, lah ngopo? Toprake bubarke polisi. Toprak kok digaruk Pemain kasus. Wes saiki ora ketoprakan tak cek. Mulane kene krungu swara sirine terus Kelingan. Nang jero kotak wayang yo digoleki. Ya. Kowe ora ngadus po? Mambu apa? Mambu prengus e. Tak kira kaya mambu bajing. Ora wangi ya, Din. Jenenge wong tresna ki aja mandang apa-apa, mambu tetep ora mandang bau karo ora. Nang ya mambu tenan e. Diampet. aku wis sok ngampet. Kringete kae mah. Oh, dalang e. Sing seru nek omong. Moh. Kayak delok kamera aja. Terus ngapa? Mbok menawa aku ditransfer. Tresno keswan. Iya. Bar terus ngenteni bojone. Nadia. Anie. Tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono. Hah? Duwe apa? Duwe mic. Endi? Lah kowe? Iki dutekku. Tak maca ya, yuk. Maca sak karepmu ning aku wegah. Atar. Mbak alon-alon ngapa lho? Ki selak wengi. Tamtut tak turuti. Aku tiba. Ibarat wong numpak prau. Manda iki tulunge aku ndongae lho, aku wedi. Kamu kan kowe mau gelem karo aku ta? Lah iki ajaran kuwi saiki diajarke lho. Penonton. Aku penonton kok. Penonton kok. Iki ya wedi wong bojone ya galake ra sama-sama.
Uyoga kok tekan omah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku Ora gelem dene semono Mengge-mengge ya. Awas lho kowe ndo, tak ratakne kowe. Lumampah. Bareng dineke ratakne iya muni. Nah iya apa? Lah piye? Kowe biasane takne apa? Hei, Mesa nakokke. lah mau emoh saiki nekokke. Nek dhuwit nek duit aku duwe. Ayo. Hei, Oh, celeng iki. Mengge-mengge, Pak. Ayo semangat kok wong ketoprak kok ngombe. Lumampah tanpa masa nganggo ngono bareng. Kaya Pak Wardudi lho apa-apa. ning madyaning jala Ngopo ora disini lho. Kena. Apa kowe iki urung adus ta mau iki? urung. Lah mau urung adus kok arep ngedaki aku lho. Ayo to, Yu. Kuwi Sing ngapa? sing jeneng rol ketoprak Yogyakarta iki nek burasak Pak Wardudi kae. Blok. Wah manut ora kowe. Blok, Pa, manut ora. ora. Iki ning tengah sawah. Iya. Anane mung aku karo kowe. Terus ngapa? Kowe wong wedok, playumu ora banter. Kowe mlayu ngidul ana segara. Mlayu ngulon, ngulon kono, Dik. Ana kali. Mlayu ngetan ana gunung, lor ya gunung. Terus Terus ngapa? Tak cekel pepetke galangan. Saut, Ngapa sut? saut. Nek Pak Wardudi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora ngapa? tak joke. Ya wegah. aku tak atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Ngomule dame. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anak aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Iya ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 Ya kuwi ora. Iso nggo nyewa gubuk asmara Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. Kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Kok apa yuk? Ora. Salah wong kok ya biyen. Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru nggawa wong ya. Ama. Keterucut meneh. Temah kunci angin paku
Tok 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 tok. Kendhongane pecah. Saking mantepe lho. Yo cemplok. Ngapa? Wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem. Apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe? Mbok kowe iki elingo, aku ki sapamu ngono lho. Aku ki wong ora tresna karo sliramu nak ya ora ngawur ngono kuwi carane. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah. Oh, aku moh kok. Sesuk nek suwe aduh apa iki? Yen ra gelem Ngapa? mlayu tak uyak, tak lebokke, mbuh nanti. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Weh, Lah ngapa? Loprake bubarke polisi. Nopra kok digaruki. Pemaine kasus. Wis saiki ora ketoprakan tak cek. Mulane kene krungu swara sirine terus Kelingan. Nang jero kotak wayang yo digoleki. ayo di sik saiki ditatin gubuk asmara. Iya. Kowe urung rampung. Tisunan. Tisunan piro? Dilapi kok tisunan iki maksudnya piye? Lap nggo tisu sik kemringan. Yo gek gubuk asmara. Nyingkal sik bawa tatin yo, Tin. Kula lungguh nggih, Pak. Aja lingguh. Manut kae kok. Pasangamu duit kae kok. Mau sing gandrung kowe, saiki sing tak gandrung kowe. Aku gelem apa ora? Ya kowe gelem ora? Ayo. Piye jujur lho. Aku ki gawean apa-apa mbuh rekoso mbuh penak ora tau tak tolak. Dadi ana sing ngejak aku mbuh kepiye tetep oke. Yo. Ya piye? Kok njuk mapan lho. Ora aku kesel tenan tin aku. Golek duit 100 ki ya ngono kuwi, mbane becak mumpluk kowe. Aku nek aku mumpluk sing ngelapi kowe. Lah bojomu Sing mumpluk iki kene iki lho. Kok elek kowe pikirane. Iki. Ngelapi. Yo. Nyingkar-nyingkur. Nyingkar. Nyingkur. Kang Mas. Mbok sampean niku ampun ngonten iku lho. Biyen kaya ngopo, saiki kaya ngopo? Biyen ape saiki ya ora. Mergane ngopo? Wis anak-anak 10 kae kowe. 10. Totok maneh no lho. Mbok Reneo. Piye? Caket karo aku ini lho, Mas. Aku ki kangen. Piye? Kangen. Lah panjenengan kangen mboten kalian kula, Kang Mas? Aku kangen karo sak kabehe diajeng. Kok kabeh? Ya maksudnya kono kangen, kowe kangen, kabeh kangen. Lah panjenengan gadah garwa pinten to? Ya mung siji kowe tok. Lah kok kangen kalih cinten-cinten? Ya gek dibajutke. Nggo ngleremke atiku. Wiwi mane nyingkar nyingkur. Lho, iki nek wong iki nek le pentas total, lho Tin, bejamu iki. Napa, Pak? Saka Pak Tristianto. Transfer ning rekeningku 2 yuta. Kula Kowe kon nembang Sriuning mingan. waduh Kowe 500 aku karo tengah. kula resal napa, Pak? Kowe iki ora ana tulisane kok kowe tukang takon ngopo to? Mesti ana. Yo, iki lho. Oh, isih
anu ana tulisane nyuwun Sri. Oh, duet Mbak Ika sama Mbak Tatin Sri Uning. Ini 1 juta untuk berdua. Ya. Cari 2 juta. Laku? Oh, talang ki teles Lah kowe arep pentas dhewe apa wong loro begijikan? Oh iya, pentas dhewe. Kowe ngapa? Sing sayuta Pak Eno. Kowe ngapa? Tak belani, Pak. Ha iya, aku njaluk ta kowe mengan. Arep kurang ajar. Manut ki ya pengarepe arep. Lah apa kowe ya sok manut? Aku manut ya, Pak ya. Ora. Oh ya. Cutke. Ya. Wiwi manik nyingkar nyingku. Kayak wis to. Rupamu iki lho. Rupamu kuwi. Ah wong sing wedok nembang kok ana. Oh, kaya Doro. Arepe iki ngalem ngono lho, Pak. Ngono. Oh. Malah kaya Doro. Ya, bacotke. Lingsem yen ke mutan. Ya, sudah masuk, Tin. Udah masuk? Udah ini loh. Wes masuk Iya, ae. Ya. Sri Uning duet karo Mbak Ika. Oke. 500. Opah. Iki kesuwan 700 itu. Ora ono. Ora napa. 700 dilatih diesel ngono. Kira-kira disele iso bengok ora ya, Pak? Diesel kok iso bengoki maksudnya piye? Ora. Hah? Terus ke? Terus. Aku tak ngurus iki mau lho. Lelampahan kang kok madhep rene lho. Wong jenenge duet kok malah rono-rono. Ya. Kowe ora ngadus po? Mambu apa? Mambu prengus e. Tak kira kaya mambu bajing. Ora wangi ya, Tin. Jenenge wong tresno ki aja mandang apa-apa, mambu tetep ora mandang bau karo ora. Nang ya mambu tenan e. Diampet. Aku wis sok ngampet. Ringete kaya mah. Oh, dalang e. Sing seru nek omong. Kayak delok kamera aja. Terus ngapa? Mbok menawa aku ditransfer. Tresno keswan. Iya. Bar terus ngenken bojone. Nadia. Nadia nengku buk asmara. Ya. Yen liwat. Ya. Joget lo ya. Oh jelas. Kok jelas? Ya tambah 100 no. Wah. 200 bune. So tak tambahi 10.000 dadi nompamu 30.000. Yo sinten meleh? Lho. Kok anggepe kowe iki wedok apa wis? Lumayan. Yen liwat aku kelingan kubuk kae yen
Sis. Top iki. Bengi iki luar biasa. Piye to? Bengi iki Kiswan Rotatin pentas ki streaming 20.000 wong no. Wah, edan. Channel loro iki wis senang wis bakal entuk hadiah. Ya. Sapa-sapa? Napa hadiahe? Hadiahe napa? Apa hadiahe? Engko tak kei hadiah. Aja kuwatir wis. Apa? Wis santai pokoke ora usah ditakokke sik. Kejutan, surprise. Kula napa niki? Oh, gencike. Lah mau dalan ki genjik ngono kok. Genjil. Ki genjil ana. Ayo genjil dibati kuwi apa? Ketegelen kowe ora. Iya. Iya, aku tau nanggap Pak Genjil iki dibati ro Kiswan. Zaman semono ki nuwun sewu setengah tugel wengi 75.000 nggih Pak. Oh Kiswan dakokke 350, dakokke aku sing bayar. Iku kula ora salah ya, Pak. Lah iya, talangi teles kok. Ah, talang teles. Nek kemarau ya ora teles. Nenone. Ya. Catatan sajroning ati. Kata luntur kuwi. Tiru-tiru gareng ya lho nek Oh, pos. tiru Mas Gareng Semarang to. Pos. Malah kaya walang deye. Piye golek duit 300 piye? Abot tenan. Waduh. Encoke kumat. Cok. Kok kan mijeti bojomu ya? Pengesoni ya, Mbak. Mbak aku nonton ya. Seneng. Bangga anak edan ini iki. Kowe ora cedhak karo mbokmu kok sae paranono kae mbrebes mili mbokmu iki. Kok dadi aku anak-anak kaya ngono to ya. Sok 20.000, Mak. Santai wae. Sapa-sapa mendhet 200 sapa-sapa dibayar. Gleleng ora sama-sama. Ya, ya.
Keswan lungguh genti sing medun Mbak Ika ngesahke saka Pak Tristianto ki mau. Iya. Oh nggih. Pak Tristianto ki nek ora kleru sing ning Klaten kae lho ning Karangdawa kae. Oh iya. Wah panjenengane iki mesti anggere nyuwun ya lin transfer ki juta-jutaan. Iya. Sak lague. Iya. Ya Mbak Ika. Tambahi Keswan ora Mbak Ika? Tambahi mboten. Rasa. Wis arep modar. Aja. Megap-megap. Wis akeh, Pak. Piye perlu nafas bantuan? Oh, mantuk ya. Napas bantuan ya dikompresor cangkeme. Ora sing tak kon ngenehi wondoe lho. Kan ISIS ta. Ya ISIS ya ora metu ora metu angine iki nyut. Wong Brebes. Ya. Sri Uning berduet berdua. Ya. 100 kita transferan ora saka aku lho. Ya. Oke. Iki ana buktine kok. Heeh. Ya. Bawani mboten? Bawa? Bawa. Dibawani. Iya. Putri kang sulisteng warni Neno Sri Huning Mustika lelo. gantian ora, Mbak? Mbah aku manut. Gentenan kok ya wong didumpong loro kok. Putra Kanjeng Sira lawe Nduk. Nduk preng. tak perangkeng bajana Bebelo. Bebelo Wiratmaya Neno tan wurung Sri Huning gugur bareng dadi musti kaning Mbak dendeng tuntun. Ya nyonya dampani sik. Ya nyo iki piyai loro. Oke. Tak talangi sik mergo mlebune ning rekeningku. Dadi aku sasang owah-owah. Pira ya kuwi Mbak Ika? Hitung. Hitungan. Kok nek kurang Wis barang. malah kaya wong nang pasar. 1 juta. Lah ya 500 kok Pak Tristianto kok. Lah, kamu? Lah saya sudah aku ora butuh kaya ngono. Ora loh. Kamu cuma duduk kok dapat 1. Lah, kamu bisa nyanyi kan ada pementasan wayang. Mosok kowe arep nang kene gedabrikan dhewe nembang dhewe. Ya sini, ikut nyanyi dong. Duet Oh, enggak mau. Kenapa? Masa akeh dhewe? Enggak mau aku. Kenapa? Yakin nggak mau? Enggak Yakin. enggak selera. Ya, kalau sama saya nggak selera nggak apa-apa. Tapi Nggak. sama Mbak Ika masih. Enggak tipeku bukan seperti tipeku Prastiwi kok tipeku. Yang cendi iso ngubal-balan. Yo, mangga. Ya. Sri Huning Mustika Tuban Lakon Tresno Lan Sabaya
Iya, sak sriyuning 500. Iya. Ya karang sing nyawer ya seneng karo tembang-tembang Jawa, seni budaya. Lah iya. Mula ya ora jeneng muka. Ya wani cucul ngono kuwi nak. Ya. Ayo Orisa, iki nggonamu isih siji lho. Ya. Nyuwun lagu Sambel Kemangi dari Bapak Teguh Santoso DPRD Bantul. Ya. Iki ngersake sing hamil. Oh iya. Nyo, tampani nyono. Lho iki. Iki rejeki dienggo anakmu. Heeh. Nuwun nggih, Pak. Nuwun Pak Teguh. Heeh. Nggo tuku popok. Ah iya. Ten mriki napa ten mriku, Pak? Manut, kowe arep kira-kira piye? Kuat ngadeg apa ora? Iya. Nggih ngadeg tok kuat. Ya merasa joget ra apa-apa, ngadeg tok wae. Ngadeg tok, nggih. Aku kuat ya mung ngadeg tok saiki. Wis ngleleng. Iya. Monggo. Heeh. Langsungan nggih, Pak? Ha iya. Kebawa nggih. Pasang meteng-meteng kok kon bawa. Iya. Langsungan wae. Monggo. Yo. Tradongtung. Ya monggo. Ya. Sambel Kemangi dados.
gerakane sithik ning wis krasa nek kowe iki. Iya. Nena tong dung tak ndadung sikilmu tak jokke siji terus nyet ngene. Iya, Rasane kaya wis njoget banter banget. ayo. Ya, ayo mak ditutupke dhisik diteruske mengko ndak seneni karo bojomu. Mas Bagong. Heeh. Mergo iki nek nganti telat utawa keblandangan ku bojomu muring-muring. Ayo nak diteruske dhisik critane yo ngger. Iya, ayo tak derekke mak. Tan samar pamoring sukma sukma sinukma ya winaya ing sepe sumimpen lenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyung pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati datan kawusa manjing wonten gulunging gupit sanggar sangaru menunggan kecapun